sakabeh umat muslimin. Assalamualaikum. Tafadhol. Salokane wong amayang binarung pratangga miwah swaraning prawaranggana mangayu bagya kunjuk pramriksa sam yo ho puji syukur ana ngarsane Gusti kang kagungan sifat welas lan asih kang katemben sun timbali sedulurku Syekh Subakir nuning nggih sinuwun wonten kawigatosan menapa dene paduka nimbali kula pun Syekh Subakir mangertenono Syekh Subakir ora ana pawongan kang patut nggayi jejiban gedhe ya mung kejaba jeneng sira waduh sinuwun menggah kajiban menapa ingkang kedah kula ayahi mangertenono ora mung sepisan anggonku ngutus para ulama kanggo siar agama Islam menyang tanah Nuswantara Jawa nanging gorong ana hasile mila iku Syekh Subakir saiki jeneng sira kang bakal sun utus siar ing tanah Nuswantara Jawa kanthi teteken wajidahu wong temen bakal tinem nuning nggih sinuwun nanging supados rancak anggen kula lumampah kula badhe angupadi danyange tanah Nuswantara Jawa miturut udaning kadang kang sami lampah dagang bilih tanah Jawa menika subur makmur gemari pahloh jinawe mila sinuwun kula pun Syekh Subakir nyuwun pangestu paduka anggen kula nglampahi jejibahan punika ya Syekh Subakir tak pangestoni dina iki budhal aja pegat ing kaprayitnan nuning nggih sinuwun sendika dawuh
para sahabat-sahabatku Kodrat Ali lan Usman Nawawi nampa dawuh Kanjeng Sultan Muhammad ingsun kautus siar agama Islam menyang tanah Nuswantara Jawa mila saka iku sahabatku tak jaluk rong perkara derekno ingsun ngemban tugas siar iki Rukun tresna kadya srana jujur prabawaja rup kencar wadusta weri jalagara lah punika pundi to Kang Cinarita nyiraosaken kang wonten Gunung Tidar sinten to ingkang dados pusraning praja nggih punika Prabu Yaksa Kumara Gaib ingkang kaadhep adih kinasem boten wonten malih nggih punika Patih Hargawasesa Gelising Kanda kayata mangkono wedharing dawuh ingkang arsa kawijilining lesan ladalah hong tete kala ludra Betara kala dewa adiku di Patih Hargawasesa jeneng sira apa wis mangerteni sun timbali marak ing madyantara ningsun waduh sinuwun jampang andalem dereng mangertosi mangertenono Hargawasesa yen tetemben ingsun anyupna yen kratonku Gunung Tidar bakal katrajang prahara kang ngedap-ngedapi kabeh kawula ningsun padha kasangsaya ora ana sing slamet babar pisan mulai iku sing tak jaluk aja wegah mbudidaya amrih slamet kraton Gunung Tidar nun inggih sinuwun sendika dawuh kocap kacarita umpama idua durung asat nginangot durung abang kasarupraptanira tumenggung sambigana
Mangko dhisik sambi kono. Lonjong mimis playumu, nyenen kemis ambekanmu. Mengko wigati apa? Nun inggih sinuwun. Kaget raos sing manah kula. Dupi Semar Pawongan ingkang nyolowadi. Lumebet wonten tapel batu sing Gunung Tidar. Sarwi sila tumpang katingalipun sami mas japa mantra. Waduh sinuwun. Sareng kula mireng japa mantranipun pawanas jaya awak kula. Wah. Yen kaya mangkono, impiku bakal tumus. Ora urung Pawongan gawe kisrik kraton Gunung Tidar. Yen kaya mangkono, dhisik ana laku nyatakno lan kongkonen bubar sing padha semeti ana tapel batu sing Gunung Tidar. Nggih sinuwun, mangestakaken dawuh. Harga asesa derekno ingsun dina iki uga ingsun bakal nyalirani nyatakno pawon kang murang tata. Nun inggih sinuwun. Ucap kacarita laku ning Wadyabala Gunung Tidar baris saleksa ngarep seketimburi payunge kaya jamur baret tumbake kaya jati ngarang kinen angadawi Syekh Subakir sak pendareke tingkae Prawadyabala gemeter kaya medhotna petiting gapura laya.
raja lale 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 la betis padha sarine kaca prangkala aja ojar yen durara ing rasa Yana netra caksunaya prestinya maluncana karna karni suku loro atekana watekana marang sawiji jagat Dewa Bathara ana pawan kang nyolowadi sapa sejatimu takon kelawan aku ya aku sahabat Kodrat Ali penderek Kanjeng Syekh Subakir sedya karepmu bakal mbabat alas Gunung Tidar wah aja sembarangan iki wewengkonku iki wilayahku gelem bali ora gelem ya mundur yo tanding ana sahabat Kodrat Ali nyoh tampanan tanganku aja dirang gumuhi wong Turki tanding ana Patih Harga yo
boy yo ingsun sahabat Usman Nawawi yo tanding ana Patih Harga Asesa Sekar bisa sesajining karya patut lamun linutan mring sasama siji siswa ladalah wong negara Turki aja kirang gumuyu tanding ana kredane Prabu Kumaragaib wah sapa aku sahabat Usman Nawawi yo tanding ana Prabu Yaksa Kumaragaib sapa maneh iki yo aku sahabat Kodrat Ali yo tanding ana Prabu Yaksa Kumaragaib
sahabatku sabar sauntara ayo padha nyimang dalan golek danyang tanan Swantara Jawa kang aran Semar Badranaya. Jroning Semeru Garung Loyo Kidul Wetan Kutha Mangendralaya Sumyu ira wong mertapa ganjaraning pinangge wingking wong mertapa lali marang garwa putranya wong mertapa lali marang garwa putranya oi tejo silaksa tejane wong kang anyar katon wonten salah sawijining pawongan ingkang kula dereng nate tetepangan saking pundi lan apa karep sampeyan? Duh, kaki. Menapa leres menika kelurahan Klampis Ireng. Lajeng panjenengan niku Kelurahan Semar Badranaya. Nggih. Mboten lepat. Lajeng panjenengan lho sinten? Kula pun Syekh Syamsuddin Al-Bakir nggih, Syekh Subakir saking tanah Persi. Dene anggen kula kraya-raya wonten ing tanah Jawi anetepit dawuhipun Kanjeng Sultan Muhammad saking negari Turki sumedya syiar agami Islam. Nggih, mekati. Nggih, mboten dados punapa kula trami kanthi lembah mana. Ning syaratipun Kanjeng Syekh mangertosi kapribaden utawi kapitayan sinandang para pawongan ing tanah Jawi punika. Oh nggih, kaki. Tujuan kula kaping kalih nggih menika mbabat wana Gunung Tidar. Mongko wana Gunung Tidar galak kaliwat-liwat prasasat jalma marut jalma mati. Kula nyuwun tulung dhateng Kaki Semar supados anyeng kunyung kula lan paring pitedah. Nggih. Sedaya kala wau kedah dipun saranani ngangge tetumbal. Lah, sarane menapa Kaki? Kula namung pasrah kemawon. Menawi mekaten, monggo bareng-bareng menyang Gunung Tidar. Kula pethuke ratune Gunung Tidar.
sapa sejatimu? Takon kelawan aku, ya aku Semar, sarayane Syekh Subakir. Semar, Syekh Subakir bakal mbabat alas Gunung Tidar. Aku ora trimo. Sang Prabu, mangertenono yen niate Syekh Subakir mbabat alas iki supaya bisa dipanggeni para manungsa. Ora duweni niat ngusir awakmu. Nyatane nek wis dibabat aku ora duweni panggonan. Sang Prabu, jeneng sirop tetep bakal duweni papan panggonan. Wah, yen kaya mangkono aku percaya ning aja arep-arep sampe mbujuk marang aku tak obrak-obrek sak tedak turun. Iya Sang Prabu, aku ora bakal selak. Ya Semar, yen kono aku terima. Kanjeng Syekh, monggo bareng-bareng cumangka dateng Gunung Tidar. Kanjeng Syekh, niki sampun wonten ten Gunung Tidar. Lah, sakmenika syarat sampun cumepak. Siji, sapu gerang, loro suket alang-alang, lan sing ketelu uyah. Duh, kaki. Menapa tegesipun sapu gerang punika? Kanjeng Syekh, sapu gerang nggih menika sapu ateges sapu, gerang iku tuwa. Mula aja nganti ninggalno wong tuwa. Sing keloro, suket alang-alang anduweni teges. Golek papan panggonan iku ora gampang. Akeh alang-alange. Sing ketelu yaiku uyah, wernane putih yen ndudana suci gegayuhane. Pun Den, syarat sampun pepek sampean pendhem wonten punjere Gunung Tidar. Yo Kaki Semar, tak estokake. Kocap acarita syarat dipun pendhem kelawan Syekh Subakir saknalika wadya bala jim sing ana Gunung Tidar sambat mati kabeh. Sri
panas kratonku iki. Bang wetan wis katingal sumunaring mendung petak yen cinandra kadya rumeseping driya bang wetan wis katingal wah iki pawongan kang gawe panas Gunung Tidar aku ora trima apa karepmu bakal tak laden oh tak kletak ndasmu wonten menapa Kanjeng Syekh? Duh kaki. Iki mau aku lagi wae Pancabaka kelawan Ratu Jim Gunung Tidar. Napa Kang dadosaken Pancabaka kala wau Kanjeng Syekh? Sabab Ratu Jim ora nrimo olehku pendhem syarat ana ing Gunung Tidar. Yen kaya mangkono Kanjeng Syekh mundur rumiyin. Kula mawon kang nandingi Prabu Yaksa Kumara gaib. Kocap kacarita Semar Badranaya nekakaken angin lesus wadya bala lelembut Gunung Tidar kabuncang dayaning angin tiba ana teng lenge Gunung Srandil.
Kanjeng Syekh, sedaya pepalang panjenengan sampun saged disingkiraken. Lah sak menika panjenengan saged gangsar anggenipun syiar agami Islam. Ning piweling kula tetep ngangge wet utawi angger-angger. Sarta teteken lakum dinukum waliyadin lan boten kenging piksan pineksan. Lah kapitayane tiyang Jawi tetep dipun pepetri lan tetep dipun hormat. Duh Kaki, bener Kang apa dadi kandhamu? Aku ora bakal meksa sapa ae. Islamun rahmatan lil alamin.